Kesenian apa itu? Iki lodruk utawa remong. Oh, remong. Heeh. Tadi iki lho sing dingendikake sore mau wayang kuwi iki keseniane dudu teke wong Jawa Tengah tok, dudu teke wong Jawa Barat tok, ning secara keseluruhan wayang kulit duweke wong sak Indonesia. Ngono ya, Truk? Ya. Mula awake dhewe berusaha untuk mencampurkan budaya-budaya di seluruh Indonesia. Kapinujon sindene awake dhewe iki bertalenta, duweni kelebihan masing-masing, duweni keluwihan dhewe-dhewe. Ngene ya, Truk? Ya. Coba diaturke yo. Cara Banyuwangenan lagune ning balungane cara Pulau Dewata. Cara Bali. Nah. Diaturi jumeneng, diaturi jumeneng. Sebuah karya iki perlu dipamerke, Truk. Oh, ngono. Ya. Sakala mangsa urung diduweni karo nuwun sewu dalang-dalang liyane. Awake dhewe nek kaya dalang-dalang Solo klasik kaya ngono ae ya cara anu ki banjir ki kentir, Truk. Ya. Ya kudu golek letupan-letupan baru sing beda karo kanca-kanca seniman dalang sing ana ing Surakarta. Nek wayahe gara-gara dadak sangsaya dalu aras. Wis awake dhewe malah ditinggal lunga. Ya ora ngono tinggal lunga kok. Ya. Coba diaturke lagu cara Banyuwangenan Loro Sesigar. Yuk, gamelan Bali ditabuh, Cok. Yuk, para kanca dados. Kang wis ambyar cinta sia kaya ati lara sesikat sawange sing antru-antru lara siji rasane sewu rasane sewu
Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu gelangane ring kriciki embyang mawar digawa wong liya lara siji rasane sewu gelangane ring kriciki embyang mawar digawa wong liya Monggo Cak Yuda nek pancen ana sing kurang pas ana sing kurang bener supaya luwih becik luwih apik garapane kanca-kanca monggo dipun saruwe Cak Yuda. Wah sasat ngantos kula menika badhe ngomong menika namung kandhek wonten ing sak mandhapipun jangga. Mboten saged muni menapa-menapa namung gumun setahun jembleng serendeng awit mirsani kridane para kanca Dwija Laras ingkang luar biasa saestu. Hebat, Pak, hebat. Kula niki sempat minder ing atase mung kula kalih Mas Kumet menika ibarat seniman tradisi ateges mboten pernah wonten ing bangku pamulangan, tidak pernah belajar dunia seni, tapi kumpul dengan para sarjana-sarjana seni yang hebat luar biasa. Ngoten. Kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu saking hebatipun para kanca punika mung aku karo kowe iki kan seniman otodidak to Mas ya to. Iya, awake dhewe gur nunut. Oke, lah nek Mas Anom Dwija Kangko paling tidak beliau studi belajarnya tentang dunia seni diisi Surakarta Pedalangan sampai S2. Nah. Kanca-kanca kabeh iki S2, waranggono iki S2. Lah awake dhewe mung seniman otodidak iso sepanggung dengan Mas Anom Dwija Kangko dan Dwija Laras, itu sebuah kehormatan untuk saya dan Mas Komet, Mas Kangko. Wah, mula kanca-kanca tepuk tangan Mbak Cak Do karo Cak Komet. Wah, hebat tenan. Lho, udane sampean pas sing kula tepuki kok malah kula sampean Boten ngeten lho, nuwun sewu. Bukan jaminan Cak Do. Bukan jaminan ketika kita itu studi wonten isi wonten SMKI iso laku di masyarakat, bukan jaminan. Oh. Tergantung kreativitas kita masing-masing. Ketrimane wong urip niku dhewe-dhewe, ngeten. Wah, nek kula ya wis ora maido nek Dwija Laras niku bab kreativitas. Wah, sudah tidak diragukan lagi. Ya, secara akademis menguasai, secara hukum panggung bagaimana melayani masyarakat supaya masyarakat ben seneng, secara manajemen konsumen ben bisa menerima, pun paham. Panjenengan luar biasa ya kan Mas Komet. Lah iringan lho mulai saka Jawa sisih timur, Banyuwangi, Jawa Pol sisih kulon tanah Pasundan, malah kepara saka Pulau Dewata, Bali dikuasai kabeh lho Pak.
Ini sudah tidak Jawa tapi ini sudah Nusantara berarti Pak. Alah alah gumun tenan aku karo kanca-kanca. Gumun tenan. Kowe gumun Mas. Gae. Lah Iki Iso gae. dilongkas nak tampil ning daerah Tuku. biasa. Kok daerah Tuku kok biasa maksudmu? Bali lho, Mas. Bali ya daerah Tuku tuh, Mas. Kok iso Bali daerah Tuku? Mau kemana beli? Kira-kira beli ya Tuku tuh, Mas. Beli. Duh, maksudnya beli ki emas. Beli ki emas. Ya ora norno ya iso tuku emas, ya iso tuku teh, tuku apa ya karek sing tuku lah. Beli enggak karepku sebutan beli. Di Bali itu kalau di Jawa emas, kalau di Bali itu beli. Ngono, beli. Beli komet, beli komet. Ora beli lho. Ora, beli. Oh, BRI. beli. Hebat kanca-kanca iki ya to Mas. Kok semangate warga masyarakat tasih wungon kados ngaten Cak. Mungkin iki gara-gara mawon tasik semangat tasik kata sinenggani. Kala wau kula wonten wingking niku pun wawan pangandikan catur netra kalian panjenengane Pak Joko Pak Joko. Marsila Pripun? malah pun keperanan penggalihe rencana tahun ngajeng badhe nanggap reok niku. Wah dhewe to. Awan bengi legi panjenengan. Wah. Kula didongakne masyarakat mriki sugih kabeh. Amin. Amin. Domene penting sugih timbang pinter sugih ya men. Sugih yang penting niku sugih. Yang Mila ini- niki wau Pak Joko ngersake lelagon malih. Apa Cak men? Anu bokong semek apa ta Mas? Ora, panjenengane menika salah satunggaling budayawan, tokoh seniman malah kepara wonten ing Kabupaten Boyolali, wakil ketua Dewan Kesenian menika panjenengane Pak Joko Pak Joko. Marsila. Pas. Milalikun piyayine budaya ajur ajar ibarate nek kaku iso dadi pikulan nek lemes iso dadi tali. Sing adoh padha mangklung, sing cedhak padha mentiyung. Leres. Hormat kabeh kalih panjenengane. Nah, dados Ini ngoten Pak. Dadi nek kaki saged dadi pikulan nek lemes jamoni. Niku kok lemes jamoni. Lemes iso dadi tali iki ateges murakapi kagem sesama. Ngono lho. Upet ya. Bisa jadi pengayomane Leres. para kanca-kanca seniman seniwati yang ada di Boyolali. Boyolali. Talentane seniman-seniman Boyolali, seniwati Boyolali iki juga luar biasa tak do. Nggih. Dalange yo apik-apik becik-becik. Nggih. Penyanyine yo hebat-hebat. Nggih. Mula penjane Pak Joko Marsila siap untuk sebagai bapaknya para seniman seniwati yang ada di Boyolali. Klebu Mas sapa jenenge? Agus Plompong. Mas Plompong, Anto. Agus Plompong, seniman Terima kasih. ketoprak. Nggih. Niku Mas Pintor. Mas Pintor ya? Nggih, wonten. Wonten. Nggih, kathah mriki, wonten. Lah menika, mbuh nanti malu nggih. Pokoke enten lah pokoke nggih. Ah, nggih, nggih, nggih. Kala wau Pak Joko Marsila ngersakaken tayub Oh tayo. ingkang dipun kersakaken Mbak Mbak Eni Eni. kalian Lho. Sapa? anu keng Anak ibu, keng ibu. Oh anak karo mbok. Nggih, Mbak Eni kalih ibunipun. Lho. Iya to, Mas. Mbak ini kalih putranipun. Niki puterane. Tuwek endi to? Tuwek endi? Tuwek iki. Diaturi jumeneng nggih Mas Nggih, Kakak nggih, nggih monggo, kersane monggo, ngaturaken monggo. lelagon mangke. Sik gadis lho iki. Ayo Mbak Eni karo Mbak Mayang. Mak brebet kok rupane padha Nggih, nggih, nggih. Anak kandung ya Bu ya? Senes. Senes. Di luar Anak kandung. Nggih kandung lah. Kandung ya. nggih. Nggih. Iki karo bapak sing ndi to? Karo bapak sing. Karo mondol. Bahaya kok mirip. Lho. Rantau. Mangga. Kok jek iki jare mondol, jare Om Jolang ki pakku sing ndi leh yo yo. Ya perpaduan. Perpaduan. Lagi anu sing mbok senengi sing ndi? Ibu Terus karek- seneng karo sapa? Kowe iki lho karek- Elek kabeh lho kuwi sing digaduki. Kon milih Pak kok ya angel. Nggih, niki wau anu Mbak Eni, Pak Joko Nggih. Marsila ngersakaken panjenengan kalian genduk mayang Genduk menika mayang. katuran tetembangan. Sih. Menapa mangga derek? Asmara. Oh, gubuk asmara. Nggih. Wah, tak kok. Nggih. Dalam wis 10 request to Bang Ipuli to. Lagi metu suarane. 10-8 metoke ning gubuk asmara ngono to karepe iki. 10-8 ya rapopo Iya, karo rapopo. Nggih manut kok kula. 10-8 rapopo karo kanca dhewe. Kayak paham, Mas. Lah Kok ya malah nyang-nyangan 10-8 piye to? 10-8 iki tembang. oh tembang tak kira tuku 10 leh 8. Mbahmu.
Oh, bareng Nah, iki keluar. kejadian langka lho Cak Do. Nggih, nggih. Sing ngatasi anak karo mboke iso sepanggung mongko nek Mbak Eni lek sapukawate cakrane ngratembang. Nggih. Walah ya. Nek Mayang kuwi sapukawate duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Iki kan mujudake perpaduan sing nyatune Perpaduan. sapa? Sing menyatukan sapa? Ya Pak Joko. Joko Marsila. Pancen Pak Komet duwe rombongan dhewe, Yuda Nggih. duwe rombongan dhewe. Nggih. Sing menyatukan sapa? Pak Joko. Joko Marsila. Nggih. Mas Kangko duwe rombongan dhewe, Mbak Dwi Kurniawati duwe rombongan dhewe. Sing menyatukan sapa? Gusti Allah. Ya, naib. Nggih. Ayo Mbak Mayang dibawani apa ora? Dibawani sike. Sikik no. Ing antarane anake karo mboke iki suarane banter endi? Lah Apik iki ngono. dites iki. Dites. Aja nganti kalah karo mbokmu. Kowe iki sapu kawat kene, mbokmu iki sapu gerange. Ayo bangkah menang kene no Mas. Kene jelas wis ngabas. Kok ngendok to? Ayo dites ta. Ayo Ya. coba. Wis nduk. Ngingkar mana moci. Alah. Nyingkar nyingkur. Dat gandang tur yo gandem napase landung. Kalau diceluk kancamu lho. Ora ke apresiasi ngono lho. Apresiasi kok maksudnya. dhewe. Apresiasi apa ngece we? Mbok ngejak kancane. Ayo ketimbake, ayo Mbak. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Alah. Gawe-gawe. Cak Komet, Dalam cara dibiji anake biji pira, mboke bijine pira? Kalau Mayang menurut pendapat saya kalau aku sih yes. Ini yes. Aku sih yes. oh nek iki guys yes Mas. Tapi ya. Lah piye? Piyok. Enggak maksudnya yes itu bagus ngono Oh lho. bagus to. Nek umpama 1 sampai 100 75. Hebat berarti. Aku pira, Mas? 76. Kok bisa sih? Kaya rokok. Suwi cik meno. Menang sampean. Kaya rokok to met 76. Oh, kayak udut dong. Oke. Sampean sing biasa ngono lho, kemak iki jadi ketungguan anak anu barang kok iso modele. Piye lho lah aku ya asline ngene iki kok kok piye? Ya Allah. Lah. Ya Allah. Apa meneh aku bengi iki ketemu mantanku. Sapa? Iki enek-enek kok tibake. Ya Allah. Mantan kanca maksudnya. Iki mantan sampean? Dek ben iki tau sak rombongan ngono Wah, lho. berarti mbokmu Iki ngomong- barang iki barang. Klumpukne wong Iya. elek. Ya sing enong barang kae. Masuk, metune sik dhewe kok. Kancaku kabeh. Heeh. Endi kowe nduk Mayang, endi sampean? Lingsam yen Wah, hebat suarane. Nek kula nuwun sewu Mas Kangko. Piye, tak, Nek Dok? kula pun Mas Kumpet ngados ngeten nggih. Kula niku ngarani kok awet enom ngono lho iki mat iki. Modelmu awet enom lho. Awet no Mas Awet aku nom. iki usia wis 40 ke atas iki Iya. mulai dirawat awake dhewe. Mangan apa-apa dipilih, dirawat yo openi sapa meneh sing ngopeni awake dhewe ya to. Mulane kita awet. Awet jaga kesehatan ngoten lho Pak Kakko. Mobilmu barang ke yo saiki aja awet ngono lho, kita awet lho. Padahal kan mobil kawak lho kae. Kayak dirawat Mas. Oh dirawat terus Mas yo kawak nek nak dirawat yo openi sing apik wong aku yo metu jarang tak tumpaki. Numpaki sing sijine. Wow. tapi awet tenan lho Mas. Bojomu ya awet enom. Awet perawatan kok. Kayak yo arang tak tumpaki aku nak butuh numpaki yo tak. Piye piye piye. Tapi awet Konangan saiki konangan. awet tenan iki wajahe kaya wajah 20 tahun. Selawe tahun. Awake 35 tahun Heeh, awake. 35. Sikile lho sawangan. Napa? Pira-pira. Pokoknya 95 lah kan. Ngarep ngomong tuwek. Kali-kali bintang tamu seragamnya SMP no api. Bani sampean. Mbak, luru. Lelampahan Jam terbang
terbang wis jam beda. terbang. Ya ta. Iki karek bae terakhir, iki bareng nggih Mas nggih. Bareng. Karek bae terakhir bareng. Bareng. Bareng Kang sing apik sing kompak wong sak omah koe. Bae terakhir iku bareng. Bareng. Aja nek sing celiring lho. Ora, Kudu bareng. ora. Suara satu suara dua. Iya, lah kowe. Aku suara Kire. kok mesti lho kok. Ya. Ya dihitungi no ben bareng. Ya hitungan Mat. Sak sepiro nadane. Terus Terus. Sik dihitungi dulu. Alon-alon to. Ambil suara sik. Terus. Iya kok gak laras. Iki lho. Terus. Iya ya, terus. Kowe ra sampe kok. Terus. Terus. 1 2 3. Ayo, siji loro telu. Tresno tulus nadyaningku bekas Kompak. Bekas moro nyarengi. Dahare pun medal. Ya, yuk. Monggo buka saking bunang melih, tayo. 10 walu apa? 10 walu mandape bekas merah. Nggih manut kok. Nderek. Nggih. Nggih. 10 walu. Ya 10 walu sik tibane gubuk asmara gen ketok asli bluronan. Nah, ya. Ya, iki slepek sik to iki. Nggih, sih. Nah, ya. Iki adikmu kon dodo adikmu. Boleh. Sisane. Ha iya, Di. Sisa. Foto sini. Le. Ini. Halah. Boleh, anak jalan kok. Nah, kok iso. Ayo. Kuwi malah anu to kuwi ngefane malah karo aku kok anak. Fan lha nggih, fan berat Pak Kangkol. Iya. Lho bocah ning ndi? Tak dusi sik. Ya, iya wis barang wis pindho. Kamu modele kaya bocah rong adus. Wis pindho. Wis rai modele ngono. Cilik yo ngene iki, ijo ngece nek segede. Oh, wis ra ya. Bagus sih. Modal bagus. Saumah. Ya le, totale. Ele, Ya muga-muga. calon dalang dipat bluro iki ya. Besok bakale saingane Jolondot. Lah iki gedhe pra yo jolondet wis tuwek to, Papa. Jolondot ki tuweke laris nek wis tuwek kok. Mangkahan rumbar Lindu bumi kejagan sing Kumau kati kuntur katok Omo bengkang jalaniti Lalu membak banyune kumambang Isi Purwodadi. Ulang wit Batara arsa nglapura bumi oh Umbangi le. Kan kawarwak muring sukmo ilung moyeng ayo ing asukwi
Gubuk asmara menyuron lho, Mbak.
Iki lho, saka mangsa wong ora krasa. Nggih. Cayuda. Nggih, Mas. Iki mau lek 10:08 kuwi nek larase slendruk 6. Nggih. Mongko gubuk asmara kuwi lek slendruk 9. Songo. Ning kanca-kanca kecerdasane luar Wah, biasa. Kuwi mau ora nganggo slendruk 9, ning ya tetep nganggo slendruk 6. Hebat, hebat, hebat. Kreativitasé kanca-kanca niku memang tanpa batas. Nggih, mongko lek dilebone ning nyongo mesti rasane ra penak. Rasane kirang, Pak. Nggih, Jadi nggih. wong niku kan nggih perlu nges, perlu semu to, Pak. Nggih, nggih. Wah, kanca-kanca hebat tenan kok. Niki lho sing angel digoleki grup-grup liyane niku nggih ngaten niki. Pancen nggih tolok ukur kok kanca-kanca niki. Tolok ukur wis pokoke ya Mas Kumet ya. Nggih. Apa aku ngocek Indra? Tolok ukur kanca-kanca. Tolok ukur, betul. Wah, mulane ya ora mokal. Nggih. Sekali garapan Bijo Laras ki metu ana ing YouTube. Grup-grup liya mengikuti. Mengekor. Nggih to, Mas? Nggih. Sekali garapan metu, segone ya melu metu. Dadi panitia ki pancen tanggung jawab temenan. Tanggung jawab. Wah, wah. Aja nganti awake dhewe sak kanca kuwi adoh sampean saka Ngawi, saka Bojonegoro. Ki ning kene nganti keluwen, jangan sampai. Lah, Jangan sampai sepisan malih matur nuwun Pak Joko Marsilo, kanca-kanca panitia. Wah, jan kaya diuja Mas modele no. Lah daharan niki dereng telas, medal niki. Niki dereng telas, medal niki. Lah kaya diuja ya Mas Kumet ya. Lah ngomong ngono sing rada akeh ngono lho. Enggak. Piye ngono. Aku- Pancen Pak Joko piye ngono ya. ora lah, aku nek ngene iki ngene iki. Marai anu BSKP kecilian udah mondol sih. Mboten nggih, padahal pasti mengkokono. Untunge iki Kok lakone kok pas biasane kelodel lho. Soale gurune ngene ya. Iki ora kok. Ning panjenengan sekalian ki nuwun sewu dagelan yang profesional. Alah. Ora kok ngelem aku cado. Ketika dagelan kuwi ora tau gathuk, digathukne iso dadi kuwi nek ora profesional ora iso. Wong nggih. Nggih ta? Nggih no. Tur gandeng nggih pancen durung enek pasangan. Wah, ning profesional tetep ngono. Ayo garap campur sari ini ya. Sinden kan wis si awakmu to nembang. Ah. Ya. Lho, Karo sapa Milya? Wis beliau. pilih Mas aku. ana sing durung ki ana. Wanda derek. Ova, Wanda. Ova ya urung. Wanda sik ya. Anda Monggo. nggih. Nah, ki sing jek gadis mung karek loro. Sinten, Siji sinten? Ova, loro Wanda. Wah, anak kula sing dene jenengan kare merem ngono. Los kula. Wis jelas ora keliru. Mesti apike. Ya mbuh. Lho, ya wis mesti apik saking ayu-ayune ngono. Ayo Wan, ayo Wan. Wanda. Ya, disepati musik Mas. Ayo. Ini Mas. Sepati monggo. Alah keri-keri. Para hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama. Wah, kayak bioskop. Sing profesional ora mung lawake tok. Nggih. Nek tasih musik karo pengrawit kok rumah saku iso profesional. Nggih. Mongko ketemu lagi bengi. Hebat, Ing atase hebat, kene hebat. buka spot kok sing balung do bingung. Dadi Mas, sampean ki kok iso Lho, kuwi to anu bener kuwi. Dadi melu suguh gupuh. ora kok iso Mbak Wanda. Nggih, Pak Dereng Yudo. ngantuk, nggih. Alhamdulillah dereng. Aja mau jedone lho, Mas. GR masih karo jodone trowelu. Ah, angen-angenmu ngerti aku. Ora kok iso. Iki kok pacone aku. Lah, Mbak Wanda ki presiden saka Ngawi. Ngawi to? Iya. Nggih. Ngawine pundi? Sami ngawine lho. Padha ngawine lho, Mas. Padha ngawine. Sampeyan ndi, Mas? Rasa teko, rasa teko. Sampean badhe nembang menapa? Duet Duet napa nih? Katresnan Sejati. Cocok. Kale Kowe iki lho sing duet karo kowe kok. Cocok. Iki lho, kowe padha krungu? Cocok. Ah isomu kuwi aja. Saking tresnane kanca-kanca Dwija Laras kalian warga masyarakat butuh utamane para kadang-kadang panitia Nggih. di bawah kepemimpinan beliau Pak Joko Marsilo saking tresnane diaturi tembang katresnan sejati. Cocok iki. Iso ya, Pak. iki uga dipantau karo penggemar
Cak Do. Nggih. Menika Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri monitor. Mas Ngadino Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Lah menika. Halo Pak Kangko, aku Halo. kula penggemar saking Medion, Pak. Nyuwun Bagong. Alah. Melu-melu Mas. Melu-melu. Nek kancane golek duit kok melu-melu. Ya. Uga menika ugi tasih kathah yang monitor. Nggih. Nggih. Nah, Mas Ngadino Jakarta, Mbah Nun. Kanca-kanca BMC, terima kasih. Kanca-kanca Semar masih Semar. menunggu. Nggih. Nggih, Peda. Pecinta seni Boyolali. Nah, ayo coba katresnan sejati coba. Oke. Gamelan plus musik, yo musiknya Siap. Indonesia. Para hadirin sekalian, yan.